Karana Corona. Karana corona njur akeh wong dadi ahli wabah. Pendak-pendak padha mbabar penemu sing magepokan karo wabah corona iku. Ya bab sumebare, bebayane, carane nyingkiri lan akibat-akibate. Prasasat kabeh wong rumangsa dadi ahli wabah. Nganti kaya epidemiologi wae. Klebu aku lan batihku. Ya merga wegah lelungan karana usum corona, aku lan batihku asring lungguhan ing kursi emper karo pating greneng rasanan perkara perkoronaan. Kaya dene awan iku, ing emper omah aku rasan-rasan karo batihku. Karana corona ing masyarakat timbul telung golongan anyar. Kok ana telu golongan anyar? Apa wae, Pak? Takone batihku kepengin ngerti. Golongan siji, karana corona njur dadi kere, papariman ngulandara, njaluk sedekah mrono-mrono. Bojoku mantuk-mantuk, sajake kelingan dek mben kae ana wong mara njaluk sedekah. Keprungu grenenge. Isih lumayan yen mung njaluk-njaluk, Pak. Cilakane yen terus tumindak ora bener, ngapusi, colong jupuk lan malah ngrampok. Bener, Bu. Tegese isih duwe akhlak becik. Njur golongan angka loro, wong sing karana wabah corona malah kumpul dadi juragan sugih. Merga bisa manfaatake suasana kanthi pratitis. Contone, Dek Patmi langgananmu sayur kulon kono. Iya, Pak. Saure batihku karo mantuk-mantuk nelakake cocok. Wiwit wabah corona, warunge sayur saya laris, dagangane saya mamprah. Saiki rewange 3. Bisa tuku mobil pickup kanggo kulaan. Meneng sautara. Batihku nyawang aku karo takon. Lah, awake dhewe iki klebu golongan apa, Pak? Golongan angka 3. Yaiku golongan wong-wong sing senadyan ana wabah corona nanging uripe tetep manter, ora kontal dening musibah. Awake dhewe iki ra wong pensiun. Saben sasi ajeg entuk pensiun utuh. Mongko mung ana ngomah. Dadi ora resiko kena tular corona. Ana maneh tunggale golongan mener iki, yaiku para petani. Petani, Pak? Nalare piye? Petani iku nadyan lunga saka ngomah, nanging mung kerja ana sawah. Ora perlu jaga jarak lan nyingkiri kerumunan. Yen perlu ya ora sah maskeran. Sebab ing sawah ora ana kerumunan, otomatis wis jaga jarak. Siji lan sijine ado-adoan. Hawane ya resik sebab ora ana wong liyane. Tandurane ora keganggu corona. Waton dibanyoni lan dirabuk ya tetep subur. Mongko hasilnya tetep ayu. Sebab senadyan ana wabah, saben wong tetep butuh mangan saben dina. Iya ya, Pak. Awake dhewe ajeg menter ora ribet dening corona. Mula aku wingi andum paket beras lan gula minangka tandha rasa syukur marang Pangeran. Bener banget, Bu. Lagi wae meneng oleh padha rerasan lan bojoku lagi arep mlebu ngomah gawe kopi. Lah kok ana dayoh teka. Wong wadon wetara umur 40-an taun, numpak sepeda ontel. Sawise njagrakake sepedane ing cedhak lawangan pager, dheweke nyaketi emper. Kula nuwun Kang Mas, Mbak Yu. Uluke
salame sajak akrab karo munggah emper. "Monggo," saurku wong loro bareng karo njinggleng ngulatake wong wadon sing awake wewek iku. Tanpa dimanggakake, wong iku langsung lungguh kursi njalari aku tambuh-tambuh jroning batin. Wong iki sapa? "Nyuwun pangapunten Kang Mas, Mbak Yu, panjenengan tentu pangkling dhateng kula. Awit pancen sampun dangu mboten nate kepanggih." "Enggih, slirane niku sinten?" saurku karo nyawang awake sing katon alum. Tak sebut alum sebab senadyan sejatine pawakane kandel trembel-trembel nanging susut. Ing pipine sing bunder katon garis-garis kisut. Mongko dheweke iku jelas durung pati tuwa. "Kula niki kapernah adik panjenengan. Kula adike Mas Abdullah putrane Suwargi Bapak Parto." "Abdullah almarhum sing sedo king corona kala mben?" Aku miterang. "Nggih Mas," saure. "Janipun nalika Mas Dullah sedo nika kula nggih kepanggih jenengan nanging boten sempat jagongan tur nggih sarwi kikuk ngangge masker." "Napa sampeyan sing nami Kamilah riyen?" takonku. "Enggih Mas." "Oh, nggih nyuwun ngapunten, Dik. Kula pancen boten pati ngerti sampeyan. Riyen nalika kula kesah tugas ing daerah sanes, sampeyan tasih alit. Dados inggih boten pati akrab. Lan sasampunipun wangsul pindah tugas ing daerah dhewe ngriki, kalih batih kula sering kepanggih Dik Dolah. Awit semah kula sering tumbas tigan nggene Minah bojone Dolah. Nanging sampeyan kok mboten nate ketingal." "Kula ngetutake bojo kula Mas wonten tuwan." "Pripun kabare keluargane?" takonku. Dheweke ora enggal jawab, malah tumungkul nganti sautara. Sajak nahan rasa pangrasa. Aku dadi ora kepenak nuli keprungu ucape. "Bojo kula lan anak kula sing ageng nasibe sami kalian Mas Dullah Mas." "Maksudipun?" "Mas Dullah lan putrane rak sedo kenging corona. Bojo kula lan anak kula sing ageng ugi tilar ke taman corona." "Astagfirullah," sebutku. "Sing sabar nggih Dik, ngadepi cobaning pangeran." "Enggih Mas, awrat sanget lampahanipun kula. Mila sowan kula menika jujur mawon badhe nyuwun sedekah panjenengan saikhlase." Krungu tembunge Kamilah, batihku ngulatake aku. Wong loro pandeng-pandengan sedhela. Terus batihku menyat saka kursine mlebu ngomah. Bali metu karo nggawa beras sak kresek putih. Isi 7 kilonan. Tunggale sing kanggo sedekah dek wingi. "Niki kangge ngliwetke putrane." Tembunge batihku karo ngulungake kresek isi beras iku. Isih ditambahi dhuwit 100.000 rupiah. Nuli Kamilah pamitan mulih. Sapungkure Kamilah batihku grenengan. Nganti njaluk-njaluk sedekah saikhlase ngono iku mesti wis kepepet tenan. Rumangsa wis kentekan dalan. "Iya Bu," aku ngegongi. Dina candhake aku jagongan karo batihku ing emper kaya adate. Dumadakan ana dhayoh wadon. Nadyan luwih enom timbang aku, nanging dheweke iku kapernah Mbak Yuku nak dulur, putra ragile Pak Diku, Yu Karni. "Saka ngendi Yu?" takonku mbagekake. "Saka ngomah." "Mung mlaku?" "Iya." "Lah wong sepeda mung siji digawa sekolah ponakanmu si Darno, giliran mlebu sore." "Sekolah nang endi saiki?" takonku. "Ana SMP negeri kelas 1, adine lagi kelas 2 SD." "Ya sing sabar Yu, Mas Hardo sedo ninggali anak loro isih cilik-cilik." "Pitikno piye maneh Dik, wong mung sak derma nglakoni."
Ora ngira yen masmu katut ketabrak corona. Mongko ya wis ngati-ati. Meneng sautara. Katon saja arep ngomong. Nanging mangu-mangu. Mula njur tak takoni. Ana apa yu? Yen ana bab wigati kandhakno wae. Ora perlu pekewuh. Baris wae, sapa meneh sing kudu tak sebuti. Aku bantunen beras kanggo ngliwetake ponakanmu. Jare kowe bubar panen pirang-pirang enggon. Sing ngandani sapa yu? Darmo, tukang kayu sing melu kerja ing perusahaane anakmu, saure. Krungu tembunge Yukarmi, batihku terus mlebu ngomah. Bali metu wis nggawa karung cilik isi beras kira-kira 15 kilo. Karo kantong plastik isi gula pasir. Iki turahan paket sembako yu, ucape batihku. Isih loro tak dadekake siji gawanen. Diulungake karo diimbui dhuwit 300.000. Kok akeh men, aloke Yukarmi. Syukuran, panene apik yu, muga manfaat. Amin. Saute Yukarmi karo nampani. Sawise mbacotake jagongan sautara, Yukarmi banjur pamit mulih. Let antarane sesasinan, Kamilah teko maneh. Uga kaya dek mben. Teko dok terus ngembung njaluk sedekah saikhlase. Karo batihku diwenehi beras sak kresek wetara 7 kilo karo dhuwit 100.000. Nanging sepisan iki beda karo dek mben. Kamilah uga njaluk-njaluk marang tangga-tanggaku. Ya padha menehi dhuwit, embuh pira. Sakala batihku alok. Kok ora mung nyanggone sedulur dhewe, kok njaluk nyang wong liya barang. Let sesasi candhake. Kamilah teko maneh. Malah sadurunge nyanggonku wis njaluk-njaluk nyanggone tangga-tanggaku. Mura glagat iku bareng nembung sedekah karo batihku mung diwenehi 2.000 rupiah. Kamilah nampani karo sajak plenggongan. Nanging batihku ora peduli. Aku batin. Dek Kamilah, kowe iki ora beda karo pengemis liyane. Dadi tandukku ya kaya nanduki pengemis. Mangkono nganti lumaku 7 sasi. Ing sasi kang kaping 7 iku ana kedadean sing gawe ngunggunku lan batihku. Let seminggunan sawise Kamilah teko, Yukarmi uga teko. Sepisan iki ora mung mlaku, nanging numpak sepeda. Nggawa tempe dele, patang lonjor, buntelan plastik. Iki tempe enak, 100% dele tur dele apik, ora dicampuri jagung. Ucape. Kok dadak repot tuku oleh-oleh tempe barang to yu? Aloke batihku. Iki dudu olehku tuku, iki tempe gaweanku, Dek. Oh, dadi saiki Yukarmi gawe tempe. Takone batihku semu kaget. Iya, saure mantep. Lah mbok menawa kowe ya wis tau ngrasakake tempe gaweanku iki. Sebab salah siji bakulku jare kerep ider tekan kene. Oh, dadi kowe saiki dadi juragan tempe. Takone batihku gumun. Iya, sing menehi pawitan rak kowe to. Loh, dek kapan aku menehi pawitan yu? Yukarmi mangsuli karo guyu. Aku biyen rak kok wenehi beras, gula, karo dhuwit 300.000. Bareng tekan ngomah, aku kok kaya dielingake gaweanku lawas. Nalika isih prawan, aku tau gawe tempe. Ning modele dibunteli godhong pring. Saiki modele dibuntel plastik dawa-dawa dadi lonjoran-lonjoran ngene iki. Dhuwit 300 banjur tak tukokake dele, tak gawe tempe. Sawise dadi tak adol ing pasar. Jebul bathine lumayan. Ya saka dhuwit pawewehmu 300 iku aku miwiti gawe tempe. Saiki iki saben dina ngentekake dele sak kintal. Bakulku 6. Saben bangun wis mruput njupuk tempe nyanggonku. Padha didol nyang pasare dhewe-dhewe. Aku malah wis ora tau adol nyang pasar. Alhamdulillah Yukarmi.
Banjur omong karo aku, "Dik, tekaku mrene arep njaluk tulung. Anakku lanang munggah kelas 2, njaluk ditokokake sepeda motor. Gandeng kowe sing wis kulino duwe sepeda motor, sesuk ponakanmu kancanono nyang dealer, duwite wis tak cepakake." "Oh, iya yuk, sesuk tak ampirane merono." Sakpungkure Mbak Yoku, batihku grenengan. "Wah, andaranmu bab corona jan cocok." "Piye kok ngono?" takonku. "Biyen bapak babar penemu, karana wabah corona ing masyarakat timbul golongan anyar 3. Siji, golongan sing tetep menter ora kontal dening krodane corona, yaiku para pensiunan, contone awake dhewe iki, lan para petani, contone Mas Karno sing garapane akeh, panene apik. 2, golongan sing karana wabah corona malah kumpul dadi juragan sugih, contone Mbak Yu iki mau." Tak sambung. 3, golongan sing karana wabah corona uripe dadi kere, mubeng kampung karo ngatung, contone Kamilah. Muga-muga wae entuk pituduhe Gusti, bisa bali ngugemi ajining diri. Amin. Batihku ngamini, muga-muga Pak. Cutel.